Eneng to? Enteng. Wis. Ewe kuat iki. Masa? Oh. Ndak. Iki 1200 iki. Lho, Bos, layangane, Bos. Setel, Bos. Pun ready. Wis, malam Minggu layangane anyar. Oke, guys. Matur, guys. Carane ngumbule layangan gapangan pegon ukuran piro iki? 1 meter setengah. Terus dawane sawangan 3 meter kurang 3 meter setengah. 3 meter setengah, ha? 3 meter setengah. Wis ngene, guys. Iki bodine ngene iki. Istimewa. Lorek-lorek kaya ula peling. Sing sijine miniatur, guys. Sing miniatur layangan ukuran sak meteran. Nah. Wis giawel bingit. Oke, Mas Suro. Oke. Oke. Jangan pakai lama. Langsung saja otaki, guys. Sik taline, guys. Oh, alangane mesti medut ya rungane. Orang-orang tes perdana. Kamu-kamu iber arep udan, guys. Otak peteng. Go, Mas Suro. Oke, guys. Sik lo, enten lo. Enten. Enten. Ah, lo. Ayo ra rata cepat ra. Iya. Hey, guys. Layangan sing lorek-lorek wis kolor, guys. Nyuting sing lorek sih, guys. Lorek-lorek, guys. Oke, yuk. Wes, layangannya wes mengudara, guys. Siap. Untuk mendung, guys. Wes, siap. Oke. Enteng to? Enteng. Wes. Ewe kuat iki. Masa? Oh. Gila. Iki 1200 iki. Lho, Bos, layangane, Bos. Setel, Bos. Pun ready. Wes, malam Minggu layangane anyar, Bos. Wes, mending ya. Sip. Wes, ganti saiki sing miniatur. Ready. Terus, kena apa? Dikira. Terus terbang, guys. Thank you.
tak lur. Mantap, mantap, mantap. Masuk geger, duh. Macam-macam lur. Ndak ketoro dah ngene. Po. Oke lur, belali subscribe. Like, comment, share. Macet lor, diangkrik. Enak diangkrik ya bareng. Ngarep-ngarep dalam rapo. Bukit ngarep rapo. Loh, poh. Tembus angin. Tembus angin entah om. Halo. Dek kok kencana angin bawah. Nanti sini dua om. Hei, bro. Kamu kok sini? Oke, ngulin aku ya. Ini aman. Atau kurang sawangan tak apa-apa. Warakan jangan. Warakan sama yang berat. Oke lor, yes kene, kene iki olahragane.